Luar biasa. Ada cinta merah jambu. Ada yang merah-merahnya ya sayangku. Bersama seperti 88. bajunya kakak ya. Iya. Karo kucingnya cantik Mbak sekali Egi ya lho, ampun. padangnya ngene iki. Mas niki istrine jenengan. Nggih. Heeh. Biasa ya Mas nek nyawang aku nek bojone bereng ngono kok. Rabu kakas ngene iki nek ngingeti sepaneng. Ngono iki mbok yo ngajeni bojone. Ngingeti bojone ngene iki walah. Nih, nek nyawang sing dhuwur aja sing ngisor. Tak tum, mendung-mendung. Lah ya, engko nek aku masuk angin tuku loyote piye? Saya tahu Pak, kasih disawang sikile kena apa to, Jak? Lah nggih ngopo lho? Heeh. Sikilku ngopo? Hah? Jeber piye wong sandale cilik ngene kaya jeber. Orang jeber Bu, iki yang meletek-meletek tok kowe. Nek aku jeber ya ora apa-apa wong aku rondo, Mas. Rondo? Heeh. Mosok yo enek rondo ngene iki. Lah rondo ya jeber, Mas. Nek ngesahno piye kok iso? Sikile. Kowe jek cilik ngono pikiranmu ngeres kok. Oh, alah. Lah wanem sakmenake lho nyampe. Ora wan kuwi. Lah, LMD. apa kuwi? Londo mung ndase. Ngene-ngene. Walah, nggih. Ngene-ngene ya panguripan rasa dilok-lokne. Panguripan. Lah apa ya? Mbok kira ki pitik diculculno ngono kae apa piye kok iso panguripan ya. Kaya ngono. Ijazah satene gimana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa, alhamdulillah. Kula aturaken sugeng rawuh kagem panggambyong saking Sukosewu. Ingkang sakmenika saking Sukosewu ingkang pundi? Sedaya niki ketingal. Sedaya saking Sukosewu. Ya alhamdulillah. Tengah cari walimatul urus. Walimatul arus nggih. Walimatul arus samenika mugi-mugi kita sedaya winaringan rahayu Allahumma. Amin. Sugeng kewarasan. Amin. Pikantuk rezeki yang kathah ugi barokah Allahumma. Amin. Luar biasa wong Sukosewu iki randem kabeh ya Mas. Randeme piye? Nek roh banci wis pengen ndangeteng. Iki banci to iki? Banci. Lho ora, kene mbok-mbokane. Mbok-mbok enak kira kok. Kene kok ayo ngene iki ya banci, aku ngene iki ya wedok. Wedok kok ngono mengane kok nggo Wedok. Kesleo to iki mung. Krungu, masa aku muni wedok ngono. Lah iki mosok wedok ngono kuwi suarane. Rasa diuntir-untiri Mas suaraku ben cilik ae. Rasa digede-gedene itu ngason lho ganggu. Mosok iya? Iya. Diambung engko cah kuwi. Lah, aja ndingi tak ambung kadasen. Mosok kok ya. Biasa. Alhamdulillah saged sewantenipun Bapak sinten Mas? Dalemipun Bapak Samidi. Bapak Samidi. Acara Walimatul Urus. Mas Jody dalam Mbak Krisna. Walah lop-lope bersinar. Iya. Kok kaya logo Trate ya Mas? Paling iya request kok. Sedulur kabeh. Niki sedulur Trate sedaya. Heeh. Kang kene luar biasa. Paringi dedonga kagem temanten kekalih mugi-mugi pinaringan napa? Keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sik to, sampean kok ndongakno kaya ngono kuwi sampean apa wis nglakoni sakinah mawaddah warahmah? Injih sakmenika ndek kae koyoke saiki mbah. Sajoke aku ditinggal bojoku lho, Mas. Mergo aku saiki wis naik pamor. Aku rada sombong. Ya sombong. Ndek kae bojoku iki DPR. Wah, aku jabat kae. Aku jaluk pekat perkara aku wis naik daun. Oh, naik daun. Nendi? Wah, aku nek DPR wis gak level. Lah apa saiki levele? Tukang becak. Kuwi jenenge medun kok iso. Medun levele. Masa becak medun? Iya. Katane kowe nek numpak? Munggah apa medun? Numpak. Munggah. Lah iya. Tukang ojek, munggah apa medun? Mbok temaki. Munggah. Ya iya. Bener. Lah kok ora penghasilan. Lah iya. Sakmenika ayo Lek, anu es ditokne. Es sampun. Sampun. Madange. Dahare sampun. Wonten sing klimatan apa mboten ditangleti monggo? Nggih. Nah, engko didata siji-siji sing apik mbah neh sinten. Lah iya. Omahe ado lho Sukosewu kok. Ora delok wong Sukosewu iki lho delok manise kaya ngene ya apa Mbak? Bojone sampean manise ngene. Iya, heeh. Ireng ramasa, ireng sepur ya, Pak. Piye? Dadi dijogo Mbak ben makmur. Heeh. Sampean nek roh banci ngono ki ya pengen Mas. Wedi. Wedi kan nyawang saka ngisor tekan mendhuwur dibolan baleni. Lho nggih. Nggih, Mbah. Hah? Matane ijo.
Mosok yo nek nggih ku matane cek kerepen lho, Pak. Oh, sing apik. Nggih mboten. Iki sing ibu-ibu ayu apa nek pas nom. Wis jelas ketok lah. Iya ta ya. Wis STW. STW ki apa? Setengah tua. Setengah tua. Oh iya. Nggih. Lho, ngene jarene iki rondo kabeh. Monggo. Tenan pora iki lho, tenan pora sing apik. Ki nyonya rondo. Enak iki biasane nyonya menir ngono kae iki. Lah kok malah nyonya rondo. Iki nyonya rondo. Rondo mbek ora iki jungoke iki tak titeni. Piye miniteni? Padha karo aku delok. Sikile rada mengos. Ngono kuwi rondo. Ngono. Nek perawan sikile rada mingkup. Oh, diingkupno nek perawan. Ngoso. Sak menika jenengan nggih napa rondo, Bu? Ya Allah, Bu. Anyaran? Anyar. Ya Allah, kok padha karo aku rondo anyaran apa? Lah kok rondone sampean mosok ya rondo? Aku rondo anak siji. Mas golekno kancane lho, Mas, aku rondo lho. Heeh. Sapa? Nek guri. Najan to aku rondo, Mas. Bodiku mau kalah karo sing perawan. Parani to diparani ayo. Sepoti Mas Dik. Sing reokane to, reokane. Sik. Disepoti aku reok. Was. Yo. Oh kaya slurupan. Sing kene iya, Mas. Sing di. Mas Santo. Ya sik tak anu kabel iki. Sing iki. Oh, sing kuping bolong. Heeh, aku naksir iki lho jam tanganem ya. Kuping mbok bolong iki geno. Ben keren. Ya seksi ya, Mas. Pangku Mas di pangku to, Mas. Wis diparani cahayu-ayu kaya ngono kok. Kayak kene karo kira. Rasane piye? Empuk ta? Nek ngopo lirak-lirik pingin? Nyo mangku baji ya pingin. Pingin mangku baji? Hah? Ora. Anu, Mas, jalur Mas sego gula, ngredeg iki. Oh, sego gula kaya arep diapakno. Garis. Siji, loro, telu, papat, lima, 6. Iki wis bangkotan yang kene gak tak hitung. Lah kamu gak mbok hitung ki piye bangkotan. Lah iki tak didingi aku sambar petir lho, Mas. Dadi cacah iki gak apa tak hitung siji, loro, telu, papat, lima gak apa. Muni 6 tekan kene sambar bledek tenan. Mosok wedi. Lah wong tuape mbok didingi dikutuk ngono. Walah kan jin. Mas, gak pengen nyanyi. Gar tangan bisa tengok-tengok darah. Tak semoting ramalan. Semoting bae. Mas gak pengen nyanyi, Mas? Ya Allah, brengosem kok nganu ta ya? Brengosem kaya lewat dalan gede, Mas. Kenapa? Minggir kabeh. Oh, sing tengah ora enak ya. Menawa tukule wedi terak-terak. Iya ketoke ngono ketoke. Brengosem kok minggir kabeh nah. Nyeni jare. Ya nyeni. Lah nggih, heeh. Iki mau ibu-ibuke njaluk kondang nyanyi lagon-lagon. Heeh. Lagone napa Mbok Rondo? Kembang rawe, rondo teles ya Allah kebes. Oh jambalas ya. DPC jalur aku DP playerku kok. DP kok saya. DP jambalas. Nggih, Mbak monggo dari akhir mriki. Nggo tuku obat. Heeh. Nggo tuku pelet engko ya ning gawen mbek aku. Yo, iki iso stereo iki anu Mas. Sik. Densi, nggih. Jambalas Mas. Jambalas. Mbak dari akhir mriki monggo. Monggo. Heeh, ngadeg gak Ayo to. Wah, ning kene aku nyanyi ning kene. Ya wis. Iki swara kodamku kok tak tokno. Lah, swara kodame ditokno karo dibaturi Mbak penyanyi ayo. Mas Yono. Mas Kebo. Mas Didi. Mas Didi kok sok Mas Yono sapa lek kok sok. Wah. Cangkemmu sepurane Dik, cangkemku kleru. Monggo, salah siji Mbak Rika boleh. Kleru bos ya, Dik. Oh alah gak. Asli sembari aku bingung iki lho. Asal ayo digoyang asik. Ayo tekelan kontak. Oh kontak Mas. Iya iki lho
wis iki mlebu. Ya. Dari kawasan Kabupaten Bojonegoro. Ada Jambu Alase bersama Mbak sama Mbak. Mbak Indianati. Serape Kelingan manis SMP terus kelingan ramah kebuyune nelongso rasa dengati yen to aku ora melu duweni sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen to aku ora melu ngeloni Joget ta Mbak? Hah? Nyawer ae nek gak iso joget. Ayo, iki bubu rondo iki gak pengen nurunan. Siji karo terus rondo kabeh. Jambu alas kulite ijo sing ngerti gak duwe anak bojo. Ada gula, ada semut, alah. Durung rondo aja direbut. Susuni bensin ngelak sidik ngeracuni jambu alas sendok manis rasane yen to aku kelingan karo dheweke sayange bojone tangga nanging aku wis kadung tresno nelongso bebe joget rasa ning ati yen to aku ora sida dadi wolu-wolu ning Mas aja lapan-lapan kudu wolu-wolu tapi wis selesai hey penting aja nang 9 duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut hey joget
kudu